Hurmat alaikum al-maitatu was-salamu ala mulkin fi wa ma uhilla li ghairillahi wa ma uhilla li ghairillahi bihi wal munkhaniqatu wal mawquzatu wal mutaraddiyatu wan natihatu wa ma akala satu ila ma sakaitu wa ma zubiha alam nusubi wa antas taktumin walikum fisq al-yawma ya'isal ladzina kafaru min dinikum fala takhshawhum wakhshawun al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu 'alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islamu dinan. Kurimat dan haramno alaikum mengatas sira kabeh al-maitatu apa batang. Haram mangan batang akluha tegese mangan batang. Perko wonten sisi sing boten haram kabeh niku misale kulit ula tiga napa disama. Batange sapi kulite no sama didamel napa didamel sepatu niku antep. Jadi niki akluha tegese mangan maitah. Mesti wonten bahan saking maitah sing halal sausé disama disibah dene terus dadi napa tak dadi sepatu ni bangsa atau kulit napa batang sapi ulo itu bangsa antum mriki diterangno sing haram dipang wadamu lan getel masuhu tegese sing mengalir sama fil an'am kaya ing dalem surat an'am walah mulkin ziri lan daging sel babi wa malan perkara uhilla kang den persembahan apa mali lillahi terana saliyane Allah barang sing disembelih terana liyane Allah iki kelan dianji bisa gambar sentot den sembelih apa mal alat miwi ing atase nama liyane Allah wal munkhaniqatu lan kewan sing mati kejepit ayil maitatu tekse kewan sing mati kon kelawan mati karpe dhewe. Mati kejepit napa mati. Wal mauquzatu lan kewan sing mati krana dipukul. Ayil maktulatu tekse sing dipateni durban kelan dipukul. Wal mutaraddiyatu lan kewan sing mati krana gundung. Aisa kita tekse kewan sing gundung min uluwin saking dhuwur ila asfala maring ngisor. Pamatan muka mati apa kewan wan nati khatulan kewan sing mati krana bentrok krana tukaran diadu ayil maktulatu tegese sing dipateni binat di ukhra kelawan diadu wek kewan liya laha maring maktulah wa malan kewan akala ingkang mangan apa asabi satu galak atau kewan buas sabuk ini satu galak minggu saking kewan diterkam apa harimau napa-napa sisane mboten jadi pangan. Ilama kecuali perkara zat kang menangi nyembelih sira kabeh. Kecuali kowe sempat nyembelih. Akrofun. Tegese metuki sira kabeh ing dalem mak. Arruha ing ruh. Min hadhi asya'i sange ilah pira-pira perkara. Padahal tumu mongko nyembelih sira kabeh ing ini pulang kalau terang loh, yang penting kalau terang aja. Jadi standar syariah, jadi ngaji keciri ini standar syariah. Semua kewan sing boten disembelih secara syariah, yang enggak dipotong secara syariah, niku hukumnya nopo haram. Bentuk ini sakit mati dunduk, mati kecepet, mati macam-macam. Kecuali dalam keadaan setengah sekarat niku ke menangi buat sembelih. Ini ku ilama gaduh, dia menangi sembelih. Dan itu terus ngelahirno masalah fikih. Sing nganti sakniki dadi istilah ulama. Di insal titik ketabrak sepeda motor. Kecet-kecet. Terus supaya ora sia-sia sampean sembelih. Iku hukumnya halal. Nek cara umumé wong mriki hukumnya halal. Titik ditabrak mobil napa wedhus tengah kecet-kecet tidak nang terus sembelih halal. Cara halal. Ada terang. Belum salah. No? Ala, terang gue. Ala mergo emang. Itu ini ngaji santai ini masalah-masalah dia. Nak juga kersane pangeran tak oleh dia macam-macam keliru. Bahaya. Perkara hukum. Ada gue terus ulama nganti sakniki istilah. Nak teng kitab Bajuri ini anak diterangno. Ukuran dianggap mati itu andekan dibenolak orang disembelih ya mati.
Cara istilah fikih tidak metui hayatun mustaqirah. Misalnya ngeten iki titik misalnya kejadian. Umpama mbok barno, kira-kira orang menit kas mati atau 1 menit kas mati itu tetap mbok sebelah haram. Mergo dia sudah sekarat. Jadi cara bahasa fikih tidak memenuhi darani hayatun mustaqirah, urip sing tetep. Tapi nak kira-kira mbok beno kuat urip 2 menit 5 menit dan urip sing normal. Niku dihukumi urip. Artinya nak menangi mbok sebelah napa? Halal. Jadi syaratnya halal niku nak berditabrak mobil nopo sepeda motor itu memenuhi standar nopo hayat mustaqirah. Nanti hayat mustaqirah ulama silahkan. Ulama itu sepakat. Paham kan ya? Nak ana hayat mustaqirah itu tapi hayat mustaqirah batasnya. Ulama yang terlalu khusuk batasnya pokoknya mau buat bel, ya terus urip biasa, wae lesu ya mangan, wae ngelak mobil. Jadi dene golek ukuran standar. Karena ulama yang setengah gampangan, kira-kira urip 5 menit, 10 menit, pokoknya orang langsung mati yo, yang alam. Kon beda cerita menyangkut batas. Ya di sarangan sapi ini memang dihidup. Perlu alim-alimnya kiai, alim-alimnya kiai fakir ini jadi hidup. Apa itu ini? Teknologi waktu tiang alim seni bahkan. Cara fakir kan hewan yang amfibi. Jadi kali-kali cerita hukum fakir. Hewan yang amfibi haram. Hewan sing urip ning darat bisa urip no. Boyo. Terus napa jenenge bulu. Iki taman bulu terus. Boyo bulu itu haram. Mergo napa? Amfibi. Iso urip ning darat, iso urip ning ganil. Nah, itu ganil. Tapi terus batasnya piye? Batasnya itu sekedar iso urip itu pirang menit. Apa batasnya itu ekstrim kayak boyo ning darat iku kudu tenan ning laut iso. Nah, itu kan gampang ijma. Tapi nak sing nyata artinya yo nek habitat aslinya darat ning laut sekedar kuat. Kalau ning laut memang habitatnya ning darat sekedar kuat. Ngono lama Mbak Fadl zaman nanti sempat penelitian tahu ngaramne wak lele. Wak lele udah darat yo kuat. Jadi itu cerita nyata. Terus kepiting. Kepiting kita orang haram kabeh. Nanti saiki memang ngaramne kepiting. Mergo dianggap amfibi. Batasnya dia amfibi. Ana sing darani ning darat iso golek mangan, ning laut iso golek mangan. Dadi ukurane gak ambekan, iso golek apa? Mangan. Nah, kepiting dianggap iso. Dianggap iso. Iwak lele dianggap iso. Ya liyane. Ora, nah iwak lele keberatan. Kakean. Jadi kata, nanti kiai sing ngarep iwak lele iki kata. Lah nek siah ngaram wak lele ora krana urip amfibi. Kewan sing gak dadi sik itu haram terus. Wak lele ora alus. Jadi haram gak jauh. Jadi itu cuma nak pakanan repot. Dan mazhab itu kalau jenengan kan mazhab gampangan, enggak colongan. Mereka nak cara tiang Betawi ini kok ekstrim. Berarti air barang lebih penting. Zaman kerusuhan main. Ini itu kan kuatah tiang garam. Tiang Betawi pun garam babi, itu babi dibalik no. Padahal mau di garam sapi ya haram garam. Ya. Warga itu babi dibalik. Tak sapi orang itu halal. Bedanya apa? Sapi ditolak ya haram. Babi gitu. Itu penting. Jadi wong Islam menyangkut berarti perkara itu ekstrim. Nyolong ora penting, penting barangnya lah juga halal. Mana orang Islam nak nyolong tetap pedus. Mau nyolong babi. Itu artinya apa? Haramnya mesti tok, itu haramnya nyolong. Dia mau nyolong babi, kok haramnya loro. Haram. Jadi orang Islam sak fasek-fasek iki jadi perhitungan. Paham? Nak nyolong mau nyolong lho babi. Padahal sami mawon kok didol kan untuk duit tapi. Tapi nak babi haramnya kakean. Paham ya? Jadi eling-eling ya. Jadi masalah fikih niku ilama zakaitum itu ukurannya napa al hayatul mustaqirah. Al hayat mustaqirah itu andekan dibeno. Ya niku cek urip normal. Normal itu ukurane 5 menit 10 menit. Wonten ulama sing ekstrem batasi 3 dina. 3 dina berarti wong monokromo bisa kabeh. Dosa tinggi karo pitik mencelap-mencelap terus kesuwe itu. Kula nate kalian bisa tumbas pitik teng
Leret, oleh naleni bakule ra kuat seblok tentang sepeda motor kejadian. Kalian tiang-tiang niku teng mriki niku teng dalane Mas Romanto ping. Kalau zaman kenal Romanto di sebelah. Kenapa? Badan tuh. Kok muga-muga pengiran sepur. Kula itu secara standar fikih darane haram. Tapi cara standar sosial wong kono seneng untuk mikir. Malah ngopi sapi sih lah. Nggih Pak halal. Rata-rata ki Jawa mboten kuat ya sakake. Rata-rata muni halal. Itu mboten mentolo. Wong mlarat arang manfaat titik umune kok. Jadi perhitungane sakake. Tapi secara fikih memang gitu ya. Hayat mustaqiro itu bisa hidup normal. Nah, hidup normal wonten ulama sing pakai waktu wong hendarani 3 hari 5 menit 10 menit. Ana ulama sing ekstrem nganggo ukuran pakanan. Ini wae ini ketika normal itu terasa lebih golek makna, nak terasa ngelak di golek mumpi. Paham itu ulama itu macam-macam. Terus memiliki disebut namanya wa ma dzubi halan dusuk. Lan kewan sing disembelih krana persembahan. Jadi misalnya kasus nak cara Wahabi, misalnya wonten tiyang sedekah bumi, kowe nyembelih sapi titik untuk sedekah bumi langsung haram dianggap bahwa dibihano alam itu. Ahli sunnah sing kabeh Ibnu Taimiyah nggih ngoten. Jadi kewan-kewan sing disembelih atas nama hal tertentu. Ya, peristiwa tertentu dianggap bahwa dibihano alam itu. Tapi nak kiai-kiai kados NU kados anut Imam Syafi'i ukurannya itu tidak pestanya, tapi saat membelih. Jadi pestanya mungkin sedekah bumi, asal saat membelih sampai baca bismillah itu tidak harus. Tapi masalah Syafi'iyah itu salahnya itu ya ada. Ngendikan ulama ada sedekah bumi teng laut, kan sudah jelas ndase itu jatah dibuat di laut. Kulo nu nganti sakniki lan nak kulo keyakinan kulo nu haram. Ya karena memang awalnya disembelih itu faktor dasar dibuat ning laut. Boten karena sudah kono yatim piatu ta wong fakir. Buktinya ketika tidak dengan asumsi dasar dibuat ning laut itu ra sida korban. Niat itu kan iso diukur mbek taklek ya. Cara fakir ini wonten niat wonten taklek. Taklek itu sesuatu sing dadi orane perkara krana iku jenenge apa? Taklek menggantungnya. Misalnya sembelih kebo dengan syarat tertentu engkau dasi dibuat teng laut. Umpama kok dilarang dasi dibuat teng laut terus itu nyembelih apa? Kebo. Ini jenenge taklek. Jadi misalnya keputusan kiai haram buat kebo ning laut. Bisa itu nyembelih. Jadi faktor utama nyembelih kan mergo dasi dibuat teng laut. Ini jadi wa masih alam itu. Dan ini teng sarang ini tinggilah ini sarang ini kalau cerita sing faktual ini. Artinya satu kawasan sing wonten ulama ini jadi sarang di rata-rata muni haram. Mergo ekstrem iki. Ditengene gila ini sarang itu wonten sekala. Nah, teng desa kula riyen kula menangi alif kula jane sudah misalnya itu. Itu memang asumsinya ya, sedekah laut itu termasuk dianggap bahwa jubihan apa? Alam itu. Sesuatu sing dadi tak lagi, nggih, dadi napa? Tak. Benangsal. Nah, itu ekstrim. Jam'u nisobin. Utai nisob jama' nisob. Waya utai nisob al-asna. Itu pira-pira berhala. Itu berhala waktu patung berhala. Wa antas taksimulan haram menah yang tau ngundi sira. Istiqsam itu amrih golek keputusan. Etat tubuh. Istiqsam itu amrih golek keputusan. Etat tubuh tegese golek sira al-qasma ing bagian wal hukma lan keputusan. Oleh golek keputusan bil aslam kelawan aslam. Aslam niku cara saniki mulai undian kados dakon napa lempar panah napa manuk napa macam-macam. Terus saniki takhayul. Jadi wong Arab tu ngeten, wong Arab ku lucu riyen takhayul Arab. Takhayul Jawa misale manuk. Jadi sing tukang jaga Ka'bah. Berarti Ka'bah riyen nek sederenge Kanjeng Nabi rak dikuasai tiang-tiang kafir. Itu kan jaga Ka'bah iki cara sakniki rubani ya, tiang-tiang klunak-klunuk sing sawangane saleh kan jaga napa? Ka'bah. Lan itu terus wonten panah kali. Sing sitok wonten alamat tertentu, sing sitok alamat tertentu. Misale A, B, C, terus dikocok. Asal metu A berarti apa lunga oleh, pedagang oleh. Asal metu B gak oleh. Paham ya? Ya sing jupuk iki ngene iku kunci Ka'bah nih sing tukang biru kunci napa? Ka'bah. Wonten mboten diimbu samano. Melayu ning ngalor oleh, nek ngidul
Oleh wong Arab, pokoke tahayul niki warai napa? Tahayul. Wong Jawa nggih ngoten. Kula cek duwe kanca, sampe tak jak lunga bar iku lagi 2 meter mlaku roh klopo cedhek. Wah, lama ta lek sepo gak gitu. Iki jenenge tahayul. Niku jenenge azlam. Ini kula wadoni. Jam uzalamin, jamae lapat zalamin. Sebab bisa lan fathaiza. Wa dumiha lan dumaiza zulamin. Ma'at fathilam sumertane fathailam. Jadi zulamin utawa zalamin. Kula wadoni. Kithun iku jeneng wadah kasril top. Sohiron kang cilik. Lari sakang ora ana dulu iku maujud lahu kedikit pun. Wala nas walan ora ana panah tajmik. Wakanat lan ana apa anak panah iku sapatan ku bibu jasa jinil Ka'bah ana ing juru kuncine Ka'bah. Alih kang iku ing atase anak panah alamun te pira-pira nama, pira-pira ciri. Cirine ngene iku, misale dituwisi iki bejo, sial, sedengan. Lah kok anggere metu tulisan apa nggih berarti ngene iku gamane istikharah model tahayul, gampangane napa? Azam istikharah model. Nah, itu gale kok istikharah sampean baru buka Quran tekel buka aja benar. Kan delokne kok jannah gitu. Ngapain rapi nak santri macam-macam, mulai istikharah buka Quran, ono istikharah mimpi. Kanca kula lape kawin, istikharah mimpi ono angin topan. Takok kula. Almate apa iki dunyane bojo mboten. Lha jane kuwere pol, nanti derek kula 4 tahun itu. Rabi disenengi wong sugih. Engko piyambake ngalim. Ngalim ngalim tenan sugih. Jadi pek mantu wong sugih di pondok. Pondok kula calon kene mun Gus Marat lah, pokoke kula rabi kan. Aku kan yo moh disalam lho, mboten jenengan istikharah. Dareng istikharah niku yang entuk. Aku kalau tak wilane napa semua sedene ada 9 cinta. Untuk keluar rata itu boros kan. Angin topan, betul angin biasa, parah. Lah tiyang Arab istikharah niku zaman jahiliyah niku wonten, tapi nganggo tatoyur. Nggih, nganggo tatoyur jenenge tatoyur. Mulai riyen nggih wonten aku. Malane tiyang-tiyang Arab deh, tukaran di Nabi mesti urusan qalu inna tatoyarna lho bikum. Jadi tatoyur sangka kata nganggo alamat liwat manuk. Jadi tatoyur sangka kata tuyur, toyrun, tatoyur, tuyur. Jadi nganggo alamat nganggo bangsa burung. Wong Arab riyen nek lunga teng Syria, teng Palestina dagang, manuk dorone ning pinggire Ka'bah itu bisa. Nak melayu kanan berarti prospek. Nak melayu kiri gak prospek. Nah untung Doro kok sepakat, anak Doro itu telur kita ngatur. Mulai riyen ngoten klenik-klenik ngoten wonten. Nah terus wong Islam niku dimodifikasi, tetep takhayul tapi berbau istikharah. Tapi ajane mau modifikasi sithik. Berhubung modifikasi sangka adat jahiliyah ya riskan tenan. Kowe wis weneng ngempat di istikharah lawat piye mbok tendang. Uta soal bojomu wis pancen elek mbok istikharah iki masuk cekal-cekal ahli jannah. Waduh, musuh sejauh untuk ngono kok. Tapi menjadi istikharah awalnya itu songkot tradisi jahiliyah. Terus sampai Islam dikembangno terarah, ini ku takoke itu mengira. Jadi istikharah itu level kedua. Jadi songkot adat salah, mutusno perkara liwat manuk, liwat anak panah kemudian terus dimodifikasi Islam kon takok pengira. Ini terjadi napa? Istikharah mulane Allahumma inni astaghfiruka ilmika wa astaghfiruka sukut fa inna ka tasbiru wala akdir fa inna ka ta'lamu wala alam dungu Allahumma in kana hadzal amru khairan li wa dini wa ma'asi dan sebagainya. Jadi itu murni istikharah itu murni donga. Artinya donga iktimat ning Allah sangka iktimat ndek alamat lahir niku tatoyur balik teng iktimat teng pengen. Paham ya? Jadi niku mun level kedua sangka tradisi salah terus bener. Wa kanu lan ana sapa Arab jahiliyah iku yahkumuna iku ngurukumi sapa Arab jahiliyah ing ikilah alam. Terusane piye fa'in amar tazi. Mongko lamun mutusno sapa sabatun ing dadinil Ka'bah. Kalau orang-orang ning kono mutusno itamar. Ya terus sido nglakoni perintah. Wa inna hadhum lamun nyegah sapa sab'a ing wong akeh intahu mongko padha mendo sapa wong akeh. Anten tiyang kuno. Jadi ngoten iki ora salah nemen. Mulai riyen ya pancen ana masalah ngoten. Jadi kalau cerita seorang nabi, Nabi Zakaria itu dia nabi tenan. Nabi ya yang soleh yang percaya tahayul.
Jadi Maryam itu putrane tokoh, Maryam binti Imran. Jadi Maryam ibuke sinten? Nabi Isa itu anake tokoh. Cara Jawa ning anake tokoh ade kapundhut. Kabeh rebutan rumah. Maryam itu wayu terhormat anake tokoh. Terus dari Nabi Zakaria dari pamane, saya yang berhak li anna kholatahu ini. Mergo bumi itu untuk aku. Dari masyarakat boten. Kita semua muridnya Abi Maryam. Jadi kita semua juga berhak hormat. Mana ini gone Quran saya wa ma kunta alaihim id. Sebenarnya wa ma kunta alaihim id yahtasim wa ma kunta alaihim id yulquna aklamahum ayyuhum yaquluna apa? Maryam. Jadi wa ma kunta alaihim Muhammad kowe ora nyekseni ketika wong kawasan Sungai Ordan. Jadi Maryam ini manjane teng komunitas Ordan, teng wilayah Ordan. Sungai Ordan. Muhammad kowe ora nyekseni saat Zakaria mbek umate bapake Maryam konflik rebutno Maryam. Terus diputus no isyulku na aklamahum ayyuhum yaqulun apa? Maryam. Terus keputusane kon nyemplungno anak panah ning gone Sungai Ordan. Jadi masyarakat pinten sing rebutan Maryam kon nyemplungno anak panah. Sebagian ulama darani pena. Iki sing gak kerem berarti sing berhak. Mulane ngoten iki ora haram temen-temen, kudu berangkat saka tradisi sing wis panjang. Jadi zaman Maryam ditentokno sing berhak ngrumat itu ditentokno mbek undian model takhayul. Jadi idul kuna aklamahum ayyuhum yaqulun apa? Akhirnya ngoten masyarakat kabeh nggawa anak panas dicemplungna nang Sungai Ordan sing gak kerem. Berarti sing diri dari pangeran rumah Maryam. Delalah kerem kabeh sing ora kerem. Gadane Nabi Zakaria. Terus di Nabi Zakaria berhak hormat. Paham? Itu artinya apa? Tradisi ngoten niku, Arab ngoten niku pun panjang zaman bapake Maryam mentoknone nggih ngene. Paham to niku? Iki nek nyai ben pengalaman. Ngoten sejarahnya ngoten malih zaman Nabi Yunus. Nabi Yunus itu nabi sing mutung. Jadi dekne dakwah bareng takwati mutung. Kok rugen nyai mutung. Itu tidak wae gak mandiman. Barang mutung minggat. Barang minggat ning laut, pokoke wong mutung, ana kapal melok mutung. Barang tengah laut ana gelombang di mana keputusan para penumpang kudu sing dibuak, nek ora sing dibuak kapal kae. Buat salah kita kan mboten adil. Akhire diundi. Mulane id abaqa ilal fulkil masun fasahama fakana minal mudkhadin. Fal taqamal hutu wa huwa belum Quran istilah fasahama fakana minal mudkhadin. Jadi Nabi Yunus minggat id abaqa ilal fulkil masun. Jadi Nabi Yunus minggat ning perahu sing wis tegak. Terus keputusane kudu ora sing dibuak. Nggo miringana beban. Terus fasahama terus diundi. Nah, berarti zaman itu wonten keputusan krusial nganggo apa? Undian. Urusan nyawa kok nganggo apa? Undian. Fasahama. Jadi jenenge penumpang kapal ditulis kabeh. Terus dikuwata fasahama fakana minal berarti kuwata semetu Nabi Yunus. Bareng semetu Nabi Yunus kaume sungkan. Ah, jenengan. Undi male mau ora pantes mosok ketua suku. Jadi kalau undian teng mriki semetu kula, atok rugen semati. Kok kan gak lucu. Nabi Yunus wong saleh. Ya ora wong sing metu aku ya aku lah. Mboten pokoke judi malih paling keliru dia deh. Judi malih metu neh. Dari masyarakat mboten kula mawon. Judine nganti ping 3 tetep Nabi sinten? Ya akhirnya fasa apakah enam nabi hati terpal tak kau mau ikut atau mau gimana akhirnya gitu nyemplung Nabi Yunus. Mergo dekne masyarakatnya rawan nyemplung dulu. Tapi intinya apa? Saya cerita di sini betapa tradisi ngoten niku tuwa ya. Jadi mulai Nabi Yunus, bapak Maryam, Nabi Zakaria, terus teng zaman dulu. Terus Nabi Muhammad mengadakan perbaikan secara Islami. Terus ini diganti mbek Istighfar wae yo takok pangeran ngono yo takok ini aslahiruka bil nika kula niku nyuwun keputusan jenengan Gusti. Asline nggih murni tauhid. Pak Mas Manto, istighfar murni tauhid. Nah terus nek kiai-kiai sing kesakan tingkah. Nah istihad kan. Oh itu bersalat muram, nyekel Quran. Terus lho. Angger cerita apik ya apik. Iku wis modifikasi kiai-kiai.
Ono sing ora, pokoke kowe geber salat merem terus perasaan piye. Iku mun mau nakal-nakalan ganda iku akal-akalan kabeh. Niku mun mboten bener kabeh mun. Wis istighfar niku takok pangeran titik. Soal carane niku ngoten niku wong gawe carane dhewe. Untuk apa? Ini astaghfiruka bi ilmika wa astaghfiruka bikur. Saya minta keputusan engkau karena engkau yang tahu, engkau yang kuasa ya Allah. Kalau urusan ini baik fi dini wa ma'asi, kalau sesuatu ini baik menurut agama saya. Jadi kira-kira orang ganggu agama kula, gak ganggu ma'idah kula, nggih monggo jenengan tebir gampang. Cara kula mesti misalnya jenengan kawin kan standar. Kawin ini mesti nyelametno agama, mergo agama tulil dasar wa asal tulil farsi itu. Jadi nak kawin mesti arahe wae. Justru sing rapi nek mama, kawin ta ora mesti elek. Mergo kawin sunah rasul. Nak pacaran ya ora sunah rasul. Mergo akhir kawin agama tulil dasar wa asal tulil farsi. Berarti ketika arahe kawin mesti apik. Mergo nyelametno agama. Lah sing kedua sing repot, ingkana apik sidi wa ma'asi dan itu juga secara ekonomi baik. Lah itu sing paling masalah. Mergo zaman kowe dhewean melarat, bareng kawin sing marat ra ketok, maratno wong. Kulo zaman nyai bolak-balik itu dadi kasus santri yang ngoten. Mertuam bisa Ismail. Tapi jadi sapi lho, jadi mantu kowe malah kadol-kadol. Iku santri zaman dhewean melarat, tapi melarat dhewean. Bareng kumpul mertua marat nomor mertuane. Lho nggih, mertuane zaman urip dhewean mangan kangelan, ketambahan ngrumat pengangguran. Kita bareng ngono produktif terus dia anak. Jadi zaman rumah awake dhewe kabotan saiki rumah pasen mantu anyar. Baru iku mantune cepet duwe anak. Jadi wis marat wong li. Nah itu jenis cara maasi tidak baik. Padahal syarat istikharah itu ingkana hadzal amru khairan li fi dini wa ma fi faqdirhu alayya. Kalau itu prospek secara agama dan ekonomi jenengan tektir. Nak mboten prospek mboten usah. Paham, jadi istikharah itu murni takok pengiran. Nah terus soal kaifiah ya terus wonten mitos macam-macam. Wonten sing nganggo Quran didemek, wonten sing gawe kon merem delok Allah mak, ana sing terus ngipi. Kok bar istikharah wis turu. Mau terus delok ngipine piye? Ngipine piye kok dindi. Nah ngene trene wong. Kon turu ngipi, apa nyekel Quran? Apa ngerti? Terus itu mah. Karena ada orang mengatakan. Terus. Iya penting ini. Ini istikharah. Akhirnya undian. Paham kita di istikharah ngoten iku tok. Zalikum fiskun. Utahe nentokno perkara kelawan undian iku fiskun fasik. Nentokno perkara nganggo undian sing ngono iku fasik. Khurujun dikse keluar ati taati sang itu. Tapi wow kalau cerita tradisi niku pun tuwa. Jadi zaman Nabi Yunus zaman riyen mawon pun diputusna mbek hal iki. Wa nazala lan tumurun yaum Arafah ing dalem dina Arafah ama hajjatul wada ing dalem taun haji wada. Apa sing turun al yauma ya isal ladina kafaru min. Ayoma ing dalem iki dina ya isa putus asa sapa alladzina kafaru sapa wong kafir. Min dinikum saking rusak agama ira. Orang-orang kafir sekarang itu sudah putus asa ngalihno kowe sangka Islam. Jadi dia ini cek nyangka wong Islam iso dibelokno, iso didadekno kafir meneh. Tapi saiki wong kafir wis putus asa ora kepengin ngafirno kowe. Antar tediyen to murtad sira kabeh anu saking Islam. Ba'da to ma'him sause kepingine kafir didalika ing dalam mengkono-kono riddah. Di wonten periode di mana orang kafir itu sangat yakin nak wong Islam iso dibelokno sangka Tapi ketika periode gak dapat di Mekah, niku wong kafir wis putus asa. Terus Islam kuat, wis iso dilawan, tetep kuat, wis iso dibasmi. Ini jenenge al-yauma yasal ladina kafaru napa? Islam wis iso dibasmi. Lima krana perkara ora kang ningali sapa kufar min kuwati sanding kuwate Islam. Fala takhsau. Mongko aja wedi sira kabeh ing kufar. Wasolan wedi sira kabeh iki. Wes saiki ra usah wedi wong kafir. Ayo wedi ning aku ngendikane Allah Taala. Al yauma akmaltu lakum. Jadi riyen wong Islam itu kan diteror. Jadi zaman Nabi ke Mekah niku sahabat diteror, nanti hijrah. Zaman itu wong Islam namung jumlahe 70. Jadi Islam zaman Nabi ke Mekah jumlahe namung pinten? 70. 70 berhubung diteror, diintimidasi, disakiti, ini sing disebut ning Quran wa uzu fi
Orang-orang yang disakiti krana terus hijrah ke Medina. Pokoke hadile kita setelah teng Medina 10 tahun wong Islam kuat. Ketika wong Islam kuat niku wong kafir ya isal ladzina kafaru minti. Iku perasaane wong kafir-kafir wis ora iso, Islam dibedung wis ora iso. Nggih. Terus Kanjeng Nabi sampai ngendikan wong Islam sitok wae mlaku-mlaku tok Son'a ilal Yaman, iku ora ngarah keganggu. Sahabat mulai mlaku-mlaku. Di samping Medina teng Son'a, teng Yaman, teng Kan beneran terganggu. Paham ya? Jadi riyen Nabi dia kados yang sakniki. Mengukur keamanan nganggo rute perdagangan. Kalau rute perdagangan itu tidak diganggu, dia dianggap aman. Ora kok kiai sakniki mboten peduli hukum sosial. Nah, riyen mboten fanatik. Saya punya banyak contoh sejarah. Nabi ini peduli sama rute perjalanan. Di rute kata pulau, misalnya pulau Rembang, Jogja itu perhatian banget. Karena saat itu orang Mekah itu mesti gak melakoni perjalanan perdagangan Mekah nanti Palestina, nanti Syam. Terus Mekah di Yaman di Medina. Mulane Allah mundat-mundat wong Quraisy istilah li ila fi Quraisyin ila fihim rihlata sita'i wa paham, ini penting. Kados kula rugen nek mboten melangi zaman PKI. Itu yen penting tenan. Jadi ukuran keamanan saat menempuh perjalanan penting sekali. Juga dieling nomene li ila fi Quraisyin ila fihim rihlata sita'i wa. Jadi ukuran aman itu kalau dalam perjalanan enggak ada ketakutan. Nggih. Jadi ukuran aman apa kalau dalam perjalanan enggak ada ketakutan. Mulane terusane ayat jadi li ila fi Quraisyin ila fi mirhata sita iwas. Mereka ini punya tradisi bepergian baik musim hujan maupun musim kemarau. Rihlata sita iwas. Rihlah itu. Terusane ayat fal ya abudu rabb hadzal baitil ladzi at'amahum min ju'in wa amanahum min khauf. Paham? Jadi itu meneh wa amanahum min khaufin. Tuhan sing nyelametno kowe, sing ngekeki keamanan kowe sangka rasa kuat. Ketika dengan ngaji teng rukem ora kuwatir dijegal. Zaman kaya Mbah Nawawi mulang ning rukem ora diantemi wong keran dua. Itu penting rasa aman. Jadi saat kita dakwah tidak ada perlawanan. Tapi sing diitung riyen perjalanan. Mulane ketika kaum Sabak. Ini penting santri kula eling. Jadi kita ini kudu mikir proses sosial. Mungkin tak ceritani sing ana hikmahe kabeh. Lha iki penting perjalanan. Jadi gara-gara wong ana krama ora kabeh ning omah, ya ora kabeh santri. Wong Islam dalan-dalan yo akeh. Jadi sebagian ora faktor WTS, ora faktor PSK. Wong lanang ora mesti faktor hidung belang, wong nganggur ada pedagang jaga dalan-dalan. Tapi kok ana hikmah tenan, karena terus dalan ku aman. Wong lunga dalu yo wani, cara kesasan kok ora kok wong, dalu lah ya ana wong nganggur ning dalan. Itu zaman Nabi itu diperhitungkan sekali. Mulane zaman kaum Sabak itu duraka, itu Allah diudat-udat ora perkara pakanan, tapi perkara keamanan yang perjalanan. Mulane ini kita cinti itu hafal Quran. Kalau ceritane kaum Sabak ini tidak ada wa ta'ala kan. Baldatun thayyibatu wa rabbun ghafur. Fa'aradu fa'arsalna 'alaihim sailal arim wa badalnahum bi jannatayhim jannatayn dawati ukulin khamti wa asli wa sa'im tidrin. Ya ida jazainahum bima kafaru wa hal nujazi illal. Terus ada tak ketok masalah perjalanan. Wa ja'alna bainahum wa bainal qural lati baratna fiha quran dhahiratan wa qaddarna fiha sayr. Siru fiha layaliya wa ayyaman aminin. Ya betul. Siru fiha layaliya wa ayyaman amin. Di kaum Sabak itu kaum yang melakukan perjalanan perdagangan. Jadi itu antara Yaman, Sabak ini Yaman. Dagang teng Palestina. Niku pangeran sing diitung kenikmatan niku napa? Sebuti waja'al nabinahum wa binal qural lati barakna fiha quran dhahiratan. Antara Sabak Yaman untuk Palestina ditekbir ana bungalo-bungalo, ana penginapan-penginapan. Jika perjalanan ning padang pasir sing begitu panjang jadi ringan. Mergo ngitunge misale tiap 5 kilo kok ya ana mae wong, kok tiap 10 kilo ya ana mae wong. Jadi antara objek tujuan mbek setar iki selalu ana kurang dhahiratan. Waqat karena fihaster dan mereka tak tekbir gampang ning perjalanan. Ngendikane Allah siru fiha layaliya, silakan kamu berjalan bebas layaliya wa ayyaman amin. Itu perjalanan malam siang ya aman. Siru fiha layaliya wa ayyaman amin.
Nah, wong Indonesia sing menangi PKI, menangi perang, menangi Gestapo, itu kroso tenan. Pentingnya keamanan. Paham itu? Tapi uang yang ngoten niku, uang juga menangi dulu. Karena orang terus pakai standar. Ku nang omah itu urip jalan-jalan rapi. Dia mau bolak-balik matur, bener sing aran sikam, apike manusa wae. Kowe nak ngandani anak mesti aja bor. Tapi kanggo tokone seneng kok. Toko paling gak seneng nak orang bojo ngingkrak-ngingkrik. Nggih betul. Jadi kan nak ngandani anak itu aja bor. Sing toko gak seneng. Seneng roh bocah blojo napa? Bor. Nah cara wong tua seneng anake ra metu omah. Tapi kanggo wong sing kesasar, wong sing lunga kok atus padha-padha dalan-dalan nek ditakoki, omah baru mantul. Iku kersane pengiran kan ngoten mulai dhisik pengiran ngoten niku. Dadi antarane hukum standar akhlak ambek kenyataan sing dikersakno pengiran mesti beda. Lah tenan wong bareng ngoten tiyang sabar. Jadi Allah itu mun ngetok dari tujuan dari setar sing Yaman moro Palestina niku pengiran pun pinter. Setiap 10 kilo atau setiap sak marhalah niku wonten pos-pos. Paham ya wonten bunga bener. Tapi wong sabak berhubung sugih go perdagangan larang. Pikirane suudzon. Ini kula balik nih. Engko nang dipremani, orang gimel. Jadi kepingine Gusti atuk ra ono ngono-ngono nah. Godekne luwih ngerasa nyaman nek ning dalan ra ono wong. Sepi. Jadi mergo ora kuwatir kena mel, ora kuwatir macam. Sampai akhirnya wong sabak nantang faqalu rabbana ba'id baina asfarina. Pun Gusti antara rute yang saya tuju dan daerah saya tidak usah ono wong. Baik benak asfarina. Jadi baik sana artinya gak usah ono bunga lo ono. Mereka ada pikirannya kok ono sing ngemel. Jadi kalau sampean nak lagi di duit, sampean nak raja duit, apa tak neng dalan, apa tak kok uang itu gak seudon. Dalam ini Mas Romanto, gue neng bis nak gak go duit, gak go HP larang itu santai. Cek nunggu setan, cek nunggu soleh santai. Tapi kan ada duit gak larang, pikiran sih itu. Betul guys, kamu nanti copet. Padahal kan nggak ada datanya kalau sing gue pikiran tukang apa? Copet. Makanya kalau bolak-balik matur, seudon ono luru. Ono seudon sing dialasan. Memang gue kenal betul wong itu tukang copet. Gue seudon itu sah, mergo ono korena. Ono seudon sing mbok gowo awakmu dhewe. Ya iku mau, kok kowe lunga ning bis, sanggup ngepas 2000, ora udan wis sapa-sapa, turu sakit ngono. Tapi nak duit ambiku akeh, HP melarang. Wong ning pinggire iso wae wali abdal sing roh pinten iki mboten. Hanya karena kowe duit akeh suut. Kok nanti copet wong iki. Nggih, Bang. Lah taun sabak ki ngoten, dekne ku wong dagang sugih. Dene ana wong dalan-dalan pikirane engko orang garong. Jadi dia ada orang, ada orang. Padahal nak gak ono wadolamu anfusahum malah repot. Itu kali ngoten sama nunggu ning bis. Nak sak bis dhewean ku ya wedi. Nak ana wong akeh mbok sunggon nyopet, nang tekem elek terus. Iki dipek menangis sih. Dipek menangis. Karena kalau bolak-balik kalau nak ngaji dia matur, kok ngiyai dia ngoten. Ya ini mulang tuanan. Ini nak umat pinter kok kebablasan yang jadi kiai terasa. Di bodoh di pinter nak kebablasan yang tinggi kiai saingannya. Tak seneng. Walau udah kuangan, nomor itu sebenernya ikhlas. Itu kali wong dolen ditobat, paling ditobat mau pidato laris. Ditobat mau kecewa. Ketusun jaga privat. Repot teman lagi nak nyai itu deh pas. Untuk nak santri pinter kebablasan nyanyi kue, bodoh enggak pas, enggak tahu. Masa datang ni macam, jadi kalah dah aku gus. Ini nyanyi aku tekan ada berarosop. Wah nak ngamal sih. Kalau nak nyanyi pas demen kecewa, berkau mesti orang keterusan gitu. Paham? Nyai gengotan, membaga gengotan, melihat orang lain gengotan. Paham? Mana itu sampai seudan sing berangkat, pengkawaan dulu. Sesudah nyai kan ngoten. Karena sampean nyai mbok anggap wah layak dadi kiai wae. Wong liya gak berhak nyai. Nek sampean melihat kiai termasuk ngamal apik nek dadi kiai iku iso mulang. Mumpun. Kayak kula ngeten nyai ngamal apik iki wong liya dunia ya keben dende amal apik. Selesai. Mungkin kowe di dhuwit ngoten. Aku di dhuwit ya rahmatul pangeran wong di dhuwit aku. Tapi nek di dhuwit kan kuwatir dicopet.
Kemari kuatir itu ngalang-alangi rahmati pengiran, ngalang-alangi syukur setan kasar. Jadi nanti dia itu dicopet. Dicopet jalan, tapi rasa beti wis nyekso gitu. Jadi sampai lebih gempa, terus orang ngaji turu awani. Akhirnya orang eling pengiran, ora maslahat. Orang ngaji gak terus sama lebih gempa. Bareng tetep ra gempa ini ora gempa sirang bulan. Yo ora ngaji tetep wedi. Maksudnya wedi kan dari tekane wedi bukan. Saya bukan sakit ya, jadi ilmu itu ora oleh dididik besok udah. Merang dari Quran inna ba'da dzani mereka ngoten niku suudan sering berangkat sangka karepem dhewe. Jadi gara-gara kene duwe akhirnya suudan mbek wong sing nunggu ning pinggir. Padahal wong iku iso wae wong saleh tenan. Jadi gara-gara kene go duwe kowe suud. Paham? Padha kowe gedeng kiai liya perkara kowe ujug. Iki nyangka maslahate umat nak kiai aku. Nggih mboten. Gara-gara kowe ngerasa yang terbaik, kalau wong kiai liya nyai itu curiga. Oh, nyai ini rapati bener. Tapi nek ora ujug. Ya iki rapati bener, dan kiai liya malah enak. Mergo kowe ora ujug. Pinggir kowe kuwatir kesaingan mesti ono ujube ya. Mergo ngerasa paling berat dadi napa? Dadi kiai. Lalu dari Imam Ghazali itu ala ulama ya. Jadi ulama itu disaini. Jadi zaman Ghazali menunjukkan afatul ilmi. Itu mau disaini. Ke fatwa itu enak. Itu huburiya saya rasulullah khoti aku. Jadi senang mimpin. Itu unsur atau pokok. Jadi pokok itu salah. Itu huburiya. Senang ngomong mimpin. Ada mantan ulama-ulama yang mereman. Di Sufyan Ats-Tsauri ulama wali. Gurunya Imam Syafi'i. Ini ku anggar teng satu daerah harus dikenal pindah. Anggar satu daerah harus dikenal wong alim gitu. Sampai nganti kabundut itu ini ora sempat di murid kami. Kita kok ya Sufyan, jenengan wong alim kenapa tidak mulang hadis? Jawabnya, kalau saya sedang tidak ingin mulang, gue tak ulang. Nak pas pengen mulang aku ora gelem mulang. Itu diwali. Kenapa ya Sufyan? Nah aku pengen mulang kok mulang nuruti nafsu. Karena aku rasa pengen mulang itu nuruti perintah pengen. Jadi ulama di situ saking jaga hati sampai begitu. Paham? Saya itu ulama saat ini mboten enten. Hukum moten-moten itu mboten enten, pun hukum klasik. Mun dianggap barang sing wis lipat. Padahal itu penting. Mboten penting ngeten saat ini kalau cerita sing fakta. Berapa fatwa ulama yang karena dibete waktu itu faktane nglalu. Mboten ngawur sepundi. Karena sampean sidang pidato jam 8 mbek jam 9. Tiap hari pidato. Fatwane sing lantur, nggo nuruti konsumen. Karena itu pidato ora karu-karuan. Dari Kiai Melarat, satas ane iki sugih. Bodonya subhat haram diduntal danten dari Kiai Melarat. Mun jarang tengah zaman akhir sing slamet. Dari Kiai sugih jihad itu diamalikum. Ora sugih ra iso sih. Ya mau kok dadi kok bebane masyarakat. Jadi fatwa ngelantur. Karena apa? Istihad, dia punya nafsu. Tapi kalau fatwanya dia dibimbing Allah kan baku mawon. Dia baku. Kayak kalau ngaji ini fatwanya dia baku maca Quran. Memang cara Quran wajah itu diamali kemanusiaan itu jihad itu harus melibatkan amal yang melibatkan anfus. Rasa buat terus no. Ya saya kira di duit gak terganti wong wis kowe omong anem. So wis buat terus nanti dari kata tahu istikharah perintah Nabi lan carane ono demek Quran niki wis omong anem ora omongane Nabi. Itu omong anem dhewe. Al-yauma akmaltu lakum. Al-yauma ing dalam iki dina akmaltu nyempurnano ingsun lakum maring sira kabeh dinakum ing tatanan agama sira kabeh. Jadi dinu tatanan agama, boten agama boten dinu tatanan agama. Lan ini ditafsiri ahkam. Tegese pira-pira hukum iki. Wa faraidahu lan pira-pira berbunyi. Jadi din boten agama akidah boten. Nek teng mriki niku aturan agama. Mulane ditafsiri ahkam wa faraidahu. Falam yanzil mongko ora tumurun badha sausi iki dina Arafah apa halalun urusan halal wala haramun ora urusan halal. Karena urusan agama aturan-aturan wis tak sempurnakno. Dari iki wis ora ana keterangan halal haram. Mergo dianggap sahih. Fa atmam tulan nyempurnano ingsun alaikum ing atas sira kabeh nikmati ingsun.
fi ikmalihi lan nyempurnakno din. Agama tak sempurna. Wakilan jarikil bidu lima kata lan mlebune Mekah aminina halis dosa kabeh. Waro ditulan ridani ingsun iftar kudu milih ingsun laku maring sira kabeh al-Islam ing Islam. Tak ridani dinan halis dadi aturan agama. Jadi din mriki niku artine napa? Mboten akidah mboten, aturan agama. Mari mriki ditafsiri dinakum ahkamahu wa fara'idu. Hukum-hukumnya agama lan keberdanan agama. Paman mongkoti sampan wong utara iku kepeksa sapa man simah masudin ing dalem lesu banget. Madaatin lesu. Saking lesune banget kepeksa ila asli saiki. Maring mangan perkara. Mimma saking perkara kurima kang bin haram napa ma alihi ngatasi man. Pak akala moko mangan sapa man duin ikilah. Jika darurat akhirnya kemangan barang sing diharam. Oleh mangan wira mutajanisin hale ora angkuh. Ora berlebihan mailan dikisih condong isin maring sisa maksiatin sing maksiat. Fa inna wa hum qasatam ni awal gopurun tatnya pura. Lagu maring mak nipura mak ing perkara akala kemangan sapa man. Rohi muntur sing welas di dalam di ikahati dalam mulai menangno Allah lagu maring mak. Bisilafil ma'ili klan dugaden sing condong isin maring sisa. Kula tak bakat patahan. Saniki kan wayahe biaya hidup. Jadi riyen kiai kuno nak nyontokno ngene. Kowe nak darurat iku barang haram dadi halal. Contone, kowe mangan batang sapi. Nek sak niki mboten enten contoh ngoten. Misale sak niki sing karuan sampean mangan jatah hidup, entah itu dari pemerintah, entah kodino, entah wong Kristen. Haram itu kan tidak hanya karena itu daging wedhus sing wis bosok utawa batang sapi. Haram itu kan bisa karena hak wong. Haram itu bisa karena apa? Karena kita dimakan nganggo duit utang. Padahal ana sing luwih besar. Ana wong kiai ditang lembah, jenengan amen proposal di pondok aja. Dadi negara cara ngurusi yatim piatu luwih penting. Dikata ki saleh terus nangis. Kok cara pikirane al-aham fal-aham, ana sing luwih apa? Penting. Jadi kata kiai saleh sing ora gelem proposal pemerintah ora krana gedeng pemerintah mboten. Dia sadar ana urusan al-aham fal-aham di sing luwih napa? Kok nak kowe gedeng krana kebencian keliru. Lah iku oleh sing mesti halale nak darurat. Mulane zaman ulama kados Abdul Qadir Syekh Hasan Asy-Syadzali ngakali ngene. Kowe kepengin pakanan halal terus. Ulama riyen di fatwa antu. Yen aku pengen mangan mesti halal gampang terus. Kowe semuangan mesti luwes subang. Nek ora mangan mati. Iku mangan mesti halal, mesti kudu setan lah halal. Mergo darurat tubihul mahdzub. Kan iki pamane turu wira bae. Jadi dia nak kepengen mangan mesti halal iku gampang. Mati wis tenan ora mangan mati. Iku mangan oleh sapa halal. Mergo haram dadi halal ini kan darurat. Tapi wira bae, syaratnya orang niat labet. Jadi Mas Romanto itu repot. Pakanan itu pengiran itu pakanan barang sepele, tapi Tuhan itu melihat ekstrim. Jadi ini ngaji kelas alim tenan, kalau terang no kalau ini. Jadi pakanan itu ada syaratnya halal itu laisa alal ladzina amanu wa amilus sholihat junahun fima to ini. Tapi ada syaratnya idza mattaqau wa amanu. Wa amilus sholihati sumat taqwa wa amanu sumat taqwa wa ahsan. Di pakanan itu gak apa-apa iso halal. Syaratnya misine kudu arahe demi amilus sholihat. Kowe mangan pakanan iso halal. Laisa alal ladzina amanu wa amilus sholihat junahun. Pakanan iso halal. Syaratnya kudu misine wa amanu wa amilus sholihat. Ngono ayat ditutup sumat taqwa wa amanu sumat taqwa wa ahsan. Pakanan itu demi ihsan. Itu ngapi wong yatim piatu demi kelar ibadah, demi kelar melakoni perintah Allah. Sekali dia melanggar iki, ngendikane Allah Taala langsung saya sila alaikum hudud. Lalu ngendikane Allah Taala Bani Israil, qad anzalna alaikum manna wa salwa tasulu min thayyibati ma razaqnakum wa la tadhu fihi fa sila alaikum hudud. Lha iki kowe eling tenan kelapasan. Kowe oleh mangan, kulo min thayyibati ma razaq. Tapi wala tadhufi iki aja wajib. Nek kowe wajib masalah pakanan fa sila alaikum hudud.
Mergo mesti silsilahe pengiran ilang. Ya mboten ilang sih. Mangan sing akeh ben turu enak. Jadi mangan demi turu. Engkau mangan nopo sesuai fungsinya itu. Jadi akhirnya kalau bolak-balik ngantuk. Nak rokok itu enaknya di ngopi. Nak ngopi enaknya di jagung. Nak turu enaknya mangan suar, ben turune turu enak tujuannya ora tapi tahajud. Nak turu enak engkau kerjane enak. Engkau istirahat itu cukup. Jadi pengiran rata keduman. Turu enak, mangan akeh ben turu enak. Turu enak ben kerja enak. Iki pangeran ora tau kedu, ora tau keduman. Dari pangeran kapan sing demi aku? Lalu sampeyan golek surat Maidah urusan pakanan halal junahun laisa alal ladina amanu kal junahun ono syaratnya tidak mataqwa wa amanu iku bukan sekali salah kuwi gak ono bedane kok wong kafir. Mulane ketika Imam Ghazali, kenapa Tuhan ekstrim? Wong butuh mangan Cina butuh mangan, WTS butuh mangan. Wong kafir iki butuh sing bedane kuwi ya. Terus Imam Ghazali iki ketara ekstrim. Bedanya apa? Mbek kewan, mbek wong kafir, mbek WTS, mbek pelajar sekedar mangan. Mereka juga butuh. Bedanya ya niat. Kemana? Pakanan mbak Arhama kemana? Mulanya sekali salah, ekstrim. Intinya wala kulu minta ibadi maruzaknakum wala tadhufihi fayasila alaikum. Godobi. Pasal dari pakanan sekali salah arah, fayasila alaikum. Godobi. Layak untuk godobku. Mungkin golek Mas Wanto golek takon dadi napa Mas den nek salah lagi amar wa amil sholihat junakun lima tuh. Ini syarat idamat tidak apa-apa itu kalau arahnya untuk takwa. Paham ya, itu dari kalau ngaji itu tetap pula eling nomali itu. Meskipun udah dihukum adat pakanan dianggap sepele, tapi kita udah balik sunah Rasul. Bismillah. Apa mangan Allahumma barik lana fi ma razaqtana. Itu pakanan nabi dongane lucu. Wa kina aja bener. Kan karena isyarat riskan masuk neraka. Makanan. Lu terima panganan kok. Urutane wakina. Ada bener itu bukti nak sekali meleset neraka. Sampai dungane barik lana fi barang ekstrim langsung wakina. Ada bener. Mangan romanto dungane kudu ekstrim. Apa meneh rawan subsidi. Mulane saiki pakanan rawan haram dadi dungane. Wakina. Jadi tenanan ya Allah wakina. Mereka donga ora karepe. Lagi ya, mboten lagi ada bener ya. Mriki kan ditekbir ana kromol. Hanya secara informasi gampang. Jadi data hidup ya cepet tok. Wes informasinya gampang, wong pintere ya akeh, tokoe akeh. Jadi tak entuk jatah. Dhuwur gunung kono. Kene sarimi kan dibuak-buak sing kono sitok erantul. Nembok pangan-pangan ora lagi ada bener tenan. Iya lah. Mane, kalau dikonco, nasihati kiai ngono. Bayai jenengan tobat sing tenanan maksud itu. Itu mau kiai bukan tobat. Kiai pendirian saya ditutuki mbah jenengan mriki untuk salam template. Kan gak adil. Di satu daerah kiai itu tantangannya berat. Di satu sisi ning kene dicucuk salam template. Kode pakanan yang ngono. Ning kene saringan dijual ke. Iya ora kebagi. Lan kok dongane dijiwa iki. Barik. Iya harus sakana wakina. Ada bener. Gitu. Pain Abu Hamka saat ini awal gue purun dat dengan kayaknya pura lagu maring main perkara akal kamangan sopaman rohimun dan dat mulat di ibu sila filma ini lan berbeda nih usin gandeng isin maring kisah ilmu talam visi di kecewang sing lakoni di tuhan itu takut teitore kau kini bikal wal kau hilang karena kaman tuhan paman pala silmu ora halal lagi kecil malau pala lu mana